Mabitong ay iparopinisok po Litang ilbala pala ito niya katalakiro Awalo huwa akiro hudo hiu huwa patin umuto niya huwa ufrohu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, sholatan wa salaman ala rasulillah. Ashadu an la ilaha illallah tahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dahul mustafa. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil majid, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Wa qala aizun wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabillasyadid. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man hadhuru fi majlisi tasakur mulyatun dunya wa jannatul akhirah. Amin Allahumma. Wa qala nabi aidon mulyatul walid bi tarbiyatil walidaini. Wa qala aidon jannatul walidaini bi hikmatil walid. Al-Hadis. Hadratul Wirung ngersanipun poro kiai, poro ngalim, poro ulama linangkung, ngersanipun poro-poro haji-hajiah sepuh sesepuh ingkang daya-dayane tuhu kula takdimi uga ingkang kawula dherekaken. Malikinipun ngersanipun ingkang kagungan dalem afdalipun Ibu Sukiyem Tresno Miharjo sekeluarga putra wayah sedaya afdalipun panjenenganipun Akhinal Karim Adi Mas Lurah sedaya ingkang sangat dipermulyakaken dening Allah awet saking ibadahipun. Amin Allahumma. Tan kelewatan adik-adik kula jamaah sholawat jenengan napa niki kubur kubur ki maknane jajak jajak ki marani seneng nek cara dinasilke cinta rasul. Kubur rasul, kubur nabi, kubur ki maknane cinta, cinta ki maknane seneng, nah di atas ini maknane mahabbah, di atas mahabbah maknane jazab. Jazab niku laisan nabi no, cintaku selain kanjeng nabi ora. Dadi cinta nabi lisan lil insan fi qalbi. Yuk ini ada teori sekali cinta tetap tenang. Ingkang dalem menika sampun ridho regoro-goro miyasipun ing swasana amrih mafangatipun pengajian dan merangka tasakuran ingkang kawruh saking penjeranipun Ibu Sukim keluarga mugi kewala jamaah selawat mangfaat dunia kata lahir. Amin Allahumma. Nyakut sedaya para tamu undangan putri kagum minulya
toyo ingkang toyo dayane mantos ribu bojeng kota ibakon bapak awet saking ridho ridhanipun Allah Ta'ala pilih penjenengan langkulo ingko wangsi nedeng dalu mereka tasih binaringan dirgo yuswane sekolo amin Allahumma kan kita katakan yang ini betul-betul kelihatan bulan sarung itu Mbak Jenari ngajar datang poro parang poro nampai roh syukur wadengar sanipun Allah kan ucapan handalah spesial kewolo kawolo dari akan Alhamdulillahi Rabb jangkep ongkol urus salawatullah wa salamuhu ku kata tepno Nabi Huda wa Rahmah wa kasyifal ummah Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang fa'in insyaallah beliau tanggung jawab nyafaati sedaya umatipun minar masyarakat dunia ilal maghribiha muga utaminipun keluarga Ibu Sukim saputra wan sedaya lumeper dhateng para-para ingkang menika wedal kepareng rawuh wonten ing papan ingkang penuh mubarok menika saitu kasafakatun kanjeng Nabi min hadza dunya ila yaumil yuqnasun amin Allahumma amin nuwun sewu para tamu undangan saderengipun basa mriki lajengaken atur ngenterekipun Adi Mas Bayan Suranto minimal nggih kula bengak-bengok niku kedah kali jam oleh nggih matur nggih kan arep Suranto nah aku kan manut lurai nong jam kipie jawabannya rong jam kipie ini ku sak jam karo sak jam terus jenis jawabannya rong nah mas Rafian itu tak pikir aku harus ngerti tekun untung gak harus nah jenis pun sak dari apa kita lajakan oleh ini bacaan setiap dalu teng undangan ngaji ngajian ini sampai mungkin mulut tanggal rolas mengkeretan preni leh singkulo bantar ke sana ini betul namun ke wala penjenengan utawa kula di umum sampai ulama pemerintah negara bahkan sampai 216 negara turini lho kok turini iya kula matur turini mungkin tak cerah ini lagi namun ujian apa tersebar yang dinamakan virus corona dan ini amper mulai jenak pulau dewi ini umumat gak gagas mas corona mungkin wong bodoh kaya pulau corona ini apa ini aku mau terjeringan aku dewe almukaron jerodo bingung corona ki penyakit apa ora penyakit corona ki penyakit apa nak bingung apa kopo ya corona ki kan ngerti ki gudigen wae corona udun corona corona iya kula lek menyimpen kenyataan inna awliya inna lakukun alaihim malatabian aja khawatir aja ragu aja bimbang rasa wedi upama kula sampean wedi nek kurunae karuan gedene sepiro kuning apa abang apa ijo apa putih upama lenang apa wedo nek karuan iki butuh kapan dunungan ini nek ono pripun mantep karo pewe Allah sing jenenge urip sing penting kula jenengan taat ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri kum manut siji gawe Allah loro kumandhangi Rasulullah telu manut aturane negara utawa pemerintah rampung nek niki mung werna telu niku kula dengar sedaya canda corona ning mengke utama nih lewat ono sak luring desa Madang luasnya sak desa jemo ini kemengke corona ke lamo itu adalah orang jemo ini uang podu corona ke mampu ke wadewe jadi kalau lewat gue gak bablas lawan
anti ya Allah, anti ya Rasul, wa ulil amri minkum. Dikira di Quran iki. Wis taat ning Allah, wis sama pun dijelaskan sampean kudu yakin ahli taat. Carane taat piye? Mang teko dhewe, mang sawuri dhewe. Sampeyan teko kalih kuwi nak pas nak ra pas. Si bener kene lakune kula, aku bener gak nak sampean keseneng. Wah aku bener kaya kok nak ra seneng iki mesti modho. Nek aku kali iki nak seneng, wah kaya. Wah kaya rombongane bolo dhewe. Iya. Lah sing tak pantek dari sampe-sampe mrene nunggu saya. Lah mau sokorane bahasa iku malah entuk 83 nggon iki. Maca korona. Nek pancen dijungul pengajeng ngeten iki sate mrehamane rene sing ambyu. Ambyu. Masakar. Masakar. Nek wong Jawa ngarani masker. Dadi pemerintah niki nganjurke ajaran Kanjeng Nabi saderenge corona wonten pemerintah diwarake Rasulullah sudah mengatakan salamatul insan pihif delisan selamatnya menungso umatnya Kanjeng Nabi ku jogo lengsan. Nah Kanjeng Nabi famun ana tutuk ana lati ana cangkem nek cara mendulur cocok. Ya dura bicara ngeten iki mung biasa menungso selamat tenan ora tergantung sirotol mustaqim tergantung lewat ana sirotol mustaqim iki. Niki geleger sirotol mustaqim dunungnya nosor irunge manungso niki. Niki gropak grepek. Ana murat mangidoni klapen kekekret sangkene niku jelas niku. Lah jenenge kan rembes. Umatku iso slamet kanton lenjogo. Gandhe dora manut Kanjeng Nabi lewat kuhab negara. Masker. Ya suwe-suwe angka kok. Wes sarung sinten kene tutup. Aku yo mah wong pemerintah. Tak tutupi. Apa elek lemut ya rambutku kene putih ya rambutku laler ya rambutku jane apik niku upama nek kalau diteruske aku medal khair gigan apik banget siji loro basite dapan wis hebat sadurunge menungso pemerintah biwanake kanjeng mesti antarke kowe iki minimal sedina sewengi wis apa lim jane wis ono. Nih gani gua sampe kemenu sing begedut. Nah orang sehari ano penyakit gane itu lupa tenggu. Lebih sopra mung prikita buatan sementen iki. Ngwata dugi prikita gua kan gua curak-curak nih kemauan dikong. Ngwata kan gua dugi prikita mawan dan gua ini dimulau jadi selamat kabeh. Satu mungkin berikut berisi berikut itu gede. Dasar kita siapa ni kau orang? Sejak upo upo kalau sama kimono, amar bodoh ni dia bisa sekolah. Orang kas meras berasa si kau baik. Aku pas bila aku tahu. Jadi aku nak kajian dia mampu jen pun tepat pada sasaran. Iba. Napa ke? Main jajal malam. Peronale, peropinter, swadat, solikin, rasul, nabi, aulia, pumpe. Saat dari ini wudu, kalau sampai korek beli alwas, serak karu buju, cilek misoh ke dewi itu, ngantek bujuk hamil. Baca dia hanglun. Nah, kalau sama metengun. Kalau tahu hamil, baca dia hanglun. Nah, kalau sama mendulu. Ya, jenengan ini dewi-dewi kok. Meteng. Wah, cuma sama membobrok. Jelas kan, jenengan tanggung jawab.
Bayek, lain, sholat, suriha. Wadon, lanang, sholat. Nek wudu tau iso. Ning nek ora. Metu lo gudik. Mula pemerah tambah marah kan itu jangan pusing anjir ke gawe kanjeng Nabi kuhib dua bener minimal gogok rodok jarak bener nona ngekep tenang wah ya nak langan tuh ngontoh terus berdeder jarak ini pun apa ini masih kucing ini masih sampai ngomong ikut kanjeng bawa wadah wah nek Corona, wah, ora kono. Ngemut sang jemawa. Ngemut jemawa ki bleng. Corona ya wah, kelekeng. Corona geni cilik mawon ngalor, dadi ora arek anten lor Semarang mriko. Sing ping taun iki jeneng kucing iki. Aturan dawuh Allah. Dari putra Rasulullah sing kabeh dadi putra Rasulullah, jamaah selamat sekali. Sarane yang tenang sama Nurejo, dukung, kok dukung semato, loro seneng, telung gurungo, niku kan sing maca hukume padha, muni seneng gurungo, dulu niki padha, fadilai padha, sapangane padha, ganjarane padha, nak apa sih Nurejo, meneng mau bang. Delok Raijo selaku menang oba nak menang ewe Raijo lak pikunan lho kon kon ewe Raijo kan lebih jeleng motor wangki menang apa ini nak menang bae jadi diulek-ulek bareng dengan-dengan ke barang ini ya menang terus menang aja saya gagak. Wah, kaya bayani Suwanto, bayani Selamat, kaya luwai gagak. Ini nak bis meneng ae. Sudah, bis meneng ae. Tung, bis meneng ae. Innalillahi lakar lah perkon iku le, isa seneng. Isine isa seneng, isa selamat dan sing ibadah. Mungkin jujure teng tasakuran. Mereka kelas sahabat ini arpa yang ngopoi cik diparingi ur saya kita kakun itu senang persisi bondo sing tak terbilang gede ini tak terbilang mahalnya selain urip kue orang ini ya so omakmu omakmu wanglas bojomu pitu tumpakmu Innova gak tau nih kue kok tau nih mati yang swargo orang ngerti mati jadi orang mati yang swargo orang ngerti mati jadi sing dari swargo itu ya orang pur sing ngerti neraka ya orang lah kok kondok so nabis mati yang swargo itu saja ya ini gendeng mati lagi ahli swargo kenapa orang yang kopi sama selawat lalu aku sama swargo itu mau selawat nak rau lagi kula terus swarga nyango lah karmadan kula nek iki sing dadi swarga sampean iki lek ning mergo urip iki njok selu ikhlas nek ngono saya arep ora duwe apa-apa nek isih urip mesti duwe apa-apa apa-apa duwe lek ora urip iki sing arep duwe iso mula bodoh sing paling gede orang di Innova sing penting di urek Innova mumpi itu lah rauret pernah ngetator ke Bayan Suranto, Bayan Selamat, Pak Lurah ganteng ini amat bodoh nih, wis rauret lagi ya wah, wong wedok bodoh nih Suranto, wah nganggo ndro ini nak bisa laurin sehingga gue kepisau ini ngomong ketok ape ketok ayu, ketok ganteng, ketok ape ini kemerga ada, wong bisa laurin gue ada handbody kemerga juga sangit kayak
Podho. Aku karo Bromo Kyai Haji. Ngene ngene iki lah. Lek-le urip. Wis ora urip kok ngene iki, Pak. Kyai iki kayaan apa piye? Lek wis ora urip kok ngene iki lengenane tenan mergo. Mula yo kulo pengajian nyarono nang rene bareng Mbak Jek terus ngene 200 to. Sampai ngur, aku sama ini kurang juta. Nggak ngawet. Saya ngerti ngemut, sopa lagi. Kalau mau saya naik ngono, isinya wong semen itu nomor siji. Penjeran ipun, ingkang minuyo, si Ibu Sudir. Siji diparingi panjang urip. Amin Allahumma. Ning waras awak. Panjang umure ning waras wong ge lara ning lara dawa umure ning nang rumah sakit omah entek kebon entek apa pendemi ceketak ora terus sampeyan apa sipri baca tekan niku rombong entuk ridane Allah. Putra semono, putu semono. Mungkin tak terangke ngantek teko jam 12 mengke. Nah, ya. Ane ya kono lonto. Tenane piye ya? Kok tipis kok. Apa iki perkara? Mulane kok mesti senajan yo. Jadi sepadan ini perlu masalah penguripan, bisa masalah bergantungnya. Ya men, yang penting jadi kaya beres, bela, isu-isu jenjeng ngorot, bener ya sah sampai nomor si jini ku nih wes nih ku lho, mas inten rodo brono, sampan kenal suwargo, kenal munyo, kenal gini urek mulo gede gede nih dosa wong nih nah ini wong urek nganti lali karo sing apa carane piye? Ha monggo. Kowe ora mantep dirembukan gon komune niku ora mantep. Sak soko sampean wis paham. Khair jidan apik banget. Kepercayaan piye? Monggo nek teko bacan nang omah kono. Carane piye? Rokok limo. Terima ngerek telan. Aku seneng kok. Sekarang lagi cuma mengelilingi nih lo, mas. Di kantor sini undangan karaoke ini pak rap, bentuk ini lah potwa itu. Beda nih yang kuriki. Itu apa aku dongeng ngomai pernah apa itu telak orang. Lalu cepat umum ya. Nggak pilih-pilih dekat kuri. Sana aku malah istiqomah dekat kaku-kaku. Siji Sibiu Kem Saputro Lumebel datang para jamaah umum datang kalau pilih istri siji dowo mule loro waras wis nomor siji wis sugi apa-apa ning rumah sakit Ciloko mula awake dhewe ora saken karo rumah sakit ae ning omah turu galar yo mbek wah ngeter nang rumah sakit tangga jan rukun apik ning ora sah loro ning rumah sakit wae tak ngake ning omah madang karo koro yo mbek karo ndek ndek wong kono wah wong do tilik nggawa jeruk katokan nggo apel nggo sempak saiki lek pengadolan kok sik disempake jeruk nggo triwel wah tilik tarikan 5000 wong kono kaya nyadran wah monggo kula sami nguyuk menika dur niku kabeh kaya nyadran ning rumah sakit panganan kabeh orang delok sing lara. Mbok sing lara kae kuwi Mbak Yumo. Kowe mangan opo yo? Aku pel wae. Kancane do mangan jeruk. Aku pel wae. Apa sing cilik iki yo kolu. Roti sakaleng.
mati loro rope wah sedengan mantan sudah mulai waras sito era nang ngeteri opo-opo ngejer opo nang omahku wis waras wis dopo bohong e jan mentol ora ngeteri dek loro gak kaya opo niki nek lagi ngoten ning pun aku macam muka kaman den kula nggih dek jaman kula kan haji umroh tang omah telu dina kula mlebu rumah sakit 16 dina sak dereng corona wulah wong gak kaya bojoke mulai kaya kasulaan kae kowe ne sak bagor kene sak bagor aku ki sudah dibagai gur jalan seneng bane mandaku sak kowe ning omah rasa eh wong liwat tok tangane omong koyo ora nae terus terus monggo sing dikake wis arep mangan iki. Bang wis wayahe buta mangan rene wong agak. Lho, nek cara sing penting ya dawa mule ning waras awake. Sing nomor 3. Kanca disuki. Makri hajati. Ketekan apa sing dikarepke? Cita-citane Ibu Sikim. Lho, ora pati-pati lega umurku ijek dawa awak waras ngudang anak putu, angon anak putu. Nak sembilan lo kok teng butir yang lek. Yes nak kurang. Alon-alon jalan aman cari. Ben. Sampai lompat kekuatan itu. Niki jeneng wong sing wa idzan ngazam ta tawakkal ala Allah sejane diserah Gusti Allah ternyata Allah ngridho iku wakri kadhat iki tekan opo sing karepe. Lah pengen dalile niki muni Mulyatul Walid bi tarbiyatil walidaini kitab Muslim juz 2 Shakifah 2611 larekane kitab Muslim juz 2 isine iki baca. Mulyane anak lahir batin jawane. Nek arep donya akhirat jawane jaba jero tergantung pengopene wong tuwa nyang anak. Parandene Gus Kim ora lali perwadu Cina. Wis yuswa semono putu akeh putra kakak buyut wis ana. Jek sempat mula muhtarun akhadis golek wong sing kaya Sukiem kuwi ya angel. Wong kabeh tenan kok kenal kuwi tambe Slawi ngono. Ning ala untung telan. Lah nyong tok kok kepengin. Insyaallah. Wong semer iki muga-muga minimal ya suwane bisa padha Sukiem. Amin Allahumma. Yang perlu perjalanan ibadah nabiya ngopeni anak nabiya iki maknane ngopeni anak. Selali perlu. Ora kaya ngopo? Iki anakku. Arep untung saka bubis ngopane. Kuwi tetep anakku. Ora tetep kok. Kabeh wong ngangklok ngarep tengah. Arep pernah cetak. Kabeh diratani. Iki wong sing rambang cine mbah setan hebat golek wong wedok ngoten iki. Arah. Ni siapa pane? Bukhari. Jannatul walidain. Swargane wong tuwa. Bi hikmatil walid. Tergantung pangopene anak dongane anak nang wong tuwa. Lah iki kok nyodok kale putra wayahipun Ibu Sukim. Jelas sing kuwi ketutuk. Ning kula mung ngelingke ora nian nonton wong tak tutukan nek kaya rae bareng Mas wah tak turake ora mandi kok riri. Siba cilik digedhekke ngantek kabeh duri wata cukup kabeh Pak anggap sugih. Ora sugih piye? Lahir iki nuwun sewu, katoke ra nggawa. Bayi lahir jumlah katok sempake ora. Apa ya? Nggo bayi lahir nggo katok jin brut. Salah dene sak niki putu
kula pit duwe bondo duwe omah apik sapi duwe kurang piye bahkan okeh sing dadi pegawe. Nah, pegawe mbok pegawe tekan pegawe rene kabeh tekan pegawe kabeh. Lah kok ngene wong tuwa teh ya Allah rabbi habli minas salikin niki mandi mbok dicukup niki muga-muga anak lo kabeh diparingi anake kang iso oleh sing soleh. Dungane mandi silajan mbok disikung karep ora enjo ning Allah mireng mafi sudu krentek pikirane manusia yang jodoh-jodoh itu contoh mbok disikung Allah mireng kok ora syukur enjo urut arak bebas ora enjo arak Jawa nek Jawa ku ora tek mentono kok baten Allah pirsa meneng kok malah wis paham to Gus. Kalau kan dulu aku salah pas perso terus kan ya semuanya gue ngantek gue yang lesan kelakon nak upomo aja wong sing itu pitu lo umur semuanya mak terbok kamu cengkeh cuman apa rasa mereka cuman aku cabal balan kiper wedo angapai mana lih kena prati dan apa pitu ngapok mereka apa tujuannya apa rung pati-pati lego gak bisa ngudang ngangon karo anak putuku hebat diri dari Allah kelakon kok lah ini gimana saya gara-gara anak sing dadi kudang dingon iku iki kok pikirane iki gendeng balas karo simbok iku tekan sepiro ben hubung wis ora ono setrikane mongko lara ning lara yen ana wong tuwa dicilik anak lali wong tuwa gedhe wani ro wong tuwa niku wis ciroko cilangane anak apa ya to mbah mang jajal suki mesamplung taruh anak orang tekor taruh bocah wong tuwa iki bagian Gusti Allah sing kasat mata iki wong tuwa loro kuwi aja ngantuk kok apa ngerti Gusti Allah iso koyo belajar umroh ping pirang-pirang iso kaji mergo hikmah bapak karo simbo caloro bakmi tono nambe timpang wujud engsen menika lan usah ngudino Allahu akbar Allahu akbar apa kon iku nek kalau wong loro nyanyap bae ae kiri iki nek ora kuping kopok nek ngono piye lek mau khidmat walidaini hayyuhu wa maudu uripe wong tuwa ngatek tinggale wong tuwa mbah jamri praktek pak seri praktek simbok niku mati pun bojo 5 tahun bapak niku merong windu aja meneh kok mang semua bar salat turun nang sapa-sapa sik bapak simbok sik Al-Fatihah rampung mergo napa sing iso ngalek kuwi iso kaya bapak karo simbok nang wong ora iki niku koplo ngono sik pasar yo peng 600 kok tambah. Nek iki jemawa kene, kene iki sak pancen sing ngundang ulama. Kulo yakin ulama kiai sing diundang nang jemawa iki kabeh apik alus. Ning golek kiai ning ngono kados basa mriki angel lho. Nek kiai apik kangger desa kene, iki golek kiai ning ora. Kados bajang iki angel. Dino kok paham to nek wae. Lah iku nyontok niku setun nafsu ati kula dhewe kula dhewe muni ngaten iki ya tak digura aku dhewe aku kene ngono kae aku bapak simbo piwang tenan mlecu pas simbo sithik ora iso nganggo ora basa arep ora iso elah ngodol-ngodol ora lah mau dipare elah ngodol teh ora iso ya lah malah ngodol-ngodol ora sang aku ngono tak dudukke bapak simbo Al-Fatihah ora cepat kan tak dudukke bapak simbo inallah ilallah ilallah dadik orang jago ya udah dikenal sama nunggu isi kemat orang balik merbu lapar merbu
Oh, ora bali metu. Barepot. Dene iki lho. Nek ngono tutukane kula sampean nang wong tuwa, monggo kuwi wong tuamu dhewe nek kanjen Nabi larang keras. Dadi elek-eleke anak yen ana anak cilik lali gedhe wanira wong tuwa, kanjen Nabi. Dilare ning ngoten. Nek kula monggo wong aku ya menungso, wong kowe wong tuamu diwarek kok pasek ya kan. Arek kok uncal kunjurang lho. Apa monggo wong tuamu nek kanjen Nabi larang anak Durjana iki nek ngoten anak sambel belo. Cilik ngono. Umur sewengi nyantak sayang saya sepuluh wengi urungi jomplaku ditetah urungi songatu gaya gandanan dan rada puluh setitik le dikorak nganggo jarik orang mana sembilan mek nadah dicucuk teko o Mbak Sukiem itu betul itu wong semene iki sapa sing wis tau nyucuk umble mbokne tak robo cah. Kau ada kemen kos bone madang karo kapat anake goreng bandung bone tak ndrase sampung ndrase oi pe yang kono sik bapak sik sing go sik teri pian metengae. Wah, kok inggon butuh nang ngepet-ngepet. Lah wis ora diuntuk kok tak kok ndas greh. Kon ngemut ngono piye? Awake dhewe sego wadah wis telung dina gweke mbokne, awake dhewe kulo beras anak raja lele. Wih, ana. Arep raja lele siem, kena wis tekan terminal kene lak padhe. Lah jangan iki iki mawi wae. Karo dom Jepang. Nak wis mlebu kene wis dibuntar rapat. Sesuk petune padha. Jenengane padha, ora nenek. Jenengane apa sampean wis sampat? Ketan wajib, roti bareng karo gemblong po. Ana pesane kene. Fil mulek. Wis mulek kan dene mriki sesuk metune jam 8 niku ora to lain. Iya, Di. Mulane nek guru urusan masalah pembadokan mangan butuh urip apa urip butuh mangan kan nah, memang jagai dhewe urip butuh mangan apa mangan butuh urip ya wis sak mangan mangane sing penting nek nek wis urip butuh mangan wis mepak limbok lijol linak lilur linggo wis butuh mangan lali bapak sibuk bojo anak sedulur tangga lali kabeh ini mau nguntal karo nguntal tok tegal nganti entek kabeh gedhe wedok wae patok ge ora sakjane salahku yo dulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu Yeah.
Anakku gak pucat aku aku untung ke mulyamu ojo mani mring wong tuwa nek ngen tambah sarwis telung lapis lelane wong yen mani blesu neraka dunyo sapa wae gelem rawuh ana papan kanggo maca selawat kuwe wis teko ana platarane suwar lha sampeyan iki mantuk ra mantuk teko ngene wong maca selawat hukume sampean wis ana platarane swarga nek ngono dalem tanah niki catet dening malaikat mukarrabin hukume wis dadi platarane suwar amin Allahumma nek ngono sampeyan ngenteni swarga ora sangen tani be besok lha swarga Rinci, nak pun datang mereka. Ya nak jom mereka, nak beri tu. Pakai, ulang datang mereka, ulang datang mereka. Tapi datang mereka. Ya semua ni pak. Tapi nak nukun pun mang percaya. Nak saya ini kau sudah suar kok. Nopo. Wang sok mereka, mereka gimana? Mriki sing ngene mriko kelak mriki ene sing mriko mergo lek ngoten dalem sesuk arep nyumbang detran duwe kok sesuk nyumbang alah melek aku mbak iki wis siap nek siap iki sesuk wae nyumbang iki wis ana swarga ngeten besok Beijing Beijing piye sok kliwone ra ngerti mang Beijing lanjut nanti mereka primor, orang sanggup memperkasi untuk meriki mawon, jemowo mawon, madang mawon, angriki, sing sayu, sing rukun menggali kesatuan persatuan antar umat beragama, antar masyarakat, antar keluarga dan antar keluarga, kulo umatin min nafsi wahidah iba. Wis dadi wong sing mriki wis rukun, yo elehe wong madang, yo apik wong madang. Ini yang matang, api yang matang. Nek ngono Allah becik yang matang itu singgawi ya wong. Namanya matang kok ini. Wong matang kok ngerbuk wong matang. Tak pekok. Tapi mamang itu mah matang. Atau ngerbuk wong matang. Jodah purungi lu asal namanya. Lah wong matang kok ini ngelokurung kok ngerbuk wong matang. Lah tak gendeng. Anaknya serangan matang. Minggak! Saking negeri Padang. Oh. Kerek ngono kae. Lah wong mateng terus wong mateng. Ala becak becak wong mateng. Ala kaya ngopo? Tamwa bi khulqil hasan. Tak tutupi iki ora becik tanggoku. Jarene ngene ora. Ngono kuwi cah nalare genep ledoi rupa nang pamawas. Luwasen pengelmuna. Lah wong mateng kok buka aibe wong mateng lak ora tak pekok lak ora ngono lho. Lah iki ngajeni mateng wis tak ngono aneh ya sampean. Kuwi iki nanya aku. Lah kowe nyang. Omong kowe ora mangkat ngono jan ora tak kenangi. Lah kowe mangkat to. Wah kowe ngenengi wong. Lah sing ngaji ki wong opo kae men lambung to mangkat. Aku yo ngono. Sendange iki kaya ngopo? Lah iki tanggoku. Pondoke 50 ambane 14 lantai 3. Pondoke lho. Mujidu nembe mawon tak sakmene 36.
sing jemah ke wong 13 kok yo pek guru 13 ku nak jemah pae 6 wah tokoh agama Pak Ate iki piye to Pak gumetes kok ngene sampe sakar tawang sing jemah ora nene emakku gak tau rek nah piye wong kene ku selahi karo Hafid di ketabe yang harus dominan gue ora kena petak poso kowe kudu ngene ini batak ketekengan kak belumin Allah tak petek no kurang matok gue kudu orang iso ini nek gateng raya angku ditepeksa tapi pun melantar ini batak kegotoran kudu coba bedake apa-apa kamu kalau menunggu ke haji aku pak sopo suka ngarak gue kau makna lingkungan tetep nunggu ini aturan gotong tak kurang usah gue Buddha, Hindu, Kristen, Islam gak mau tau gotong lo dong lo rek apa yang matok asal gue nanti gotong rayang enteng gue ini gue wani nantang urusannya gotong rayang oh kalis yang sakolo-kolo suka aku rangan gotong rayang rapatain mang incing mang kapan pun dewa wani nyepalai gotong rayang tinggal piknik enggak kena kegap petik motor aku salah apa tanya drakon motor dewe gelas kan giuk dewe piring kan nyilai dewe wajan kan petak dewe dan baca mereka kan romo kaya laris ini gotong banyak meng jemaki kan bayangin baca mari mak meru ngetok debeng nunggeri debeng nyilai kursi laki ya ini neng omah mereka apa? Kalau setiap halak pendatang sing tak usuk-usuk itu nom-nom utama gotongan sing nyukupin itu nenek aku megah aku yang kelakong nenek lakon itu ya iya jadi sekreng karo gotongan ingat Pak Lurah itu nyadari umpul ke karya dongkar masak mata kan umpul di wakung terlepas wakilalah untung dia tak kayu kereta untuk menurut pas itu tewas yang kena gawean ini kurang sarek bayan toh apa mau berperang ngakil wong pirang ewu mawon sak lurang jemawa untuk saling menyadar pinten 6 toko itu ini ya kiri ngulul ini ya apa ini ya kiri yang sakit-sakit sepatah kok kiri meurang ya entah orang kok kira apa ini ya wah kirim ini lagi kirim ya kok ini kira dipercaya ngomong kok kirim ke Surato ya jadi gotongnya aku tak pandang wih ya kudu kubluan sarung kak goto kawasan jas jaket kurang rusak yang penting gotong royong lah ini lah termasuk tarbiyai wong tua nih dingon wong tua kita dulu anakku nomor si jingan yang terlahir putih perik tak dulu sih kau ngarep tak dulu tukang buri tak dulu tukang buri tukang ngarep yang kena dombreng kayak ini sopo mentik wah kurang dulu nih si mbak tak kenal ini kaya ngapa ku ya anakku orang kenal wong kowo anakku sok belajar nombornya lah ya mahluk anakku sok bayang tenang tapi lurah wah anakku tetap hansip lumayan lah ini itu seragam anaknya mono sebuah kuang pukungku semuanya berarti kau ini berdekat kalau kau yang apa yang saya itu apa yang wongkono ini wongkono ini bokku, ini bapakku, ini kakakku kok wongkono sekarang anak, adi kalau sentuh, ini gantinya wongkono wah, mantap. Oke. Kayun. Ning sing ngene iki sak jam 2
sedulurku. Aja kok merapat wae. Ben sriwi. Ngge. Ketenangan aja dugi mriku ne wong iki mecet pas. Nek ngono anak sing salah sibuk kaya apa jenenge bapak ijeh wujud kaya ngono wis kantuk teko ndelahan cilik toko gede ra kata lagi aku iso kaya ngene untung iso dadi murah mergo suwiem ya ora gele jam
kamu edan. Hari kini usah dikisar kok sajan. Tak kembus. Isine pilih pembaca kudangane Simbah Sunyem teng putra wayah sedoyo ridha Allah beridha walidah ini hati saya ridhanya Allah ki lagane wong tua karo kiai amu karo sing sabar itu mambi Simbah ridha Allah beridha walidah ini ridhanya Allah ridhanya wong tua orang ridhanya kiai. Jadi dongokan kosak tetes orang tetes yakin mesti mati luwe-luwe imra'a luwe-luwe wong wadon sing ngetoke ngerasa menungsoni ini kena orang lulus tuwe nyawa di jenike perang sabil ini wong weda mula nak ini wong lanang bojo metengar bayi kok maklumo biasa lah. Bulu kau kusukas, wah, musai. Nak dinalar kurap petuk, jom neng aman, dokter lain jom, kau semetu lepok nenek. Semua ini. Nak dipikir jenlah. Tidak yo. Aku ngono kok, niki, wong wedok kalah, mati ni, mergo ngetok ini kan Mas Allah. Mula anak urung yang suar kau nak urung wong wetek yang suar kau si wajibnya suar kau wong tu si ngetokin ni. Aku lo nak bujuk kau pas bayi, aku lo melu gerok nyundang bujuk memberi, aku lo kalah. Saya neng kalau bujuk kau pas lekan lewat, aku lo kalah. Rosan wong macam ni, ya Allah, aku mana kau, aku. Lah wong wetek ni. Ini saya kira gede kan kalau mama ini bawa ini kewana perengat-perengut menteleng samplok ngati-hati dong bawa ini itu gawat banget bawa ini nah, nunggu saya bawa itu anak elek kalau mau belajar nanti itu maka wah, sambil dulu dus ojek memang tu singa pekan sabar. Ulu walatin naun kanjeng Nabi. Panjen anak okeh ki warna-warna haliae, watae karaktere. Nek cara jumawa tekon, naik. Karakter haliae tapi yo tekone anak okeh ki warna. Ono sing tukang ngoto. Iya. Aku ape tasor. Apa enggak baca beren we HP sang jemawat wis nyang baca mari dian baca duwe baca kaya la gur duwe apa dosa gur duwe dikencane mungkin wae dicilai jenane iki ping songo sing joko toton om iki lan dek kula menang ping songo kok kendhen piye. Nek gandeng iki wong tuwa wis lega karo roh anak akeh. Sing waspada ngati-ati anakku. Ora kaya ngopo kowe anakku sing ngati-ati kudu ngadepi anak sing wibowo, anak sing kok jenenge karo kanca tau kok teparo dulu sing kompak. Mesthi mung wetok mesthi ngono kowe. Nang ngendi papan sing ngati-ati hebat. Saiki mbok nek ngukuri perjalanan anaknya nunggal piting wah rempah ini kita harus sendok darah weng rempah ya orang bo sudah wewe suwe mau pengen wewe lenggah bo kedan tak cinta terne yang berdua apa yang berdua tak terne memang gak bo nah anak siapa pak ini ngobain aku wewe suwe pak wewe lenggah tante sampai tak tawa ke pak. Lha ngono ya jebule iki. Kok kaya entuk-entukan seket pak. Wah, mandang ngono.
piye Pak Bayan Pak Lurah. Nek ruwet Pak Bayan Pak Lur dan nampak dit menang. Duk piye Pak. Ngono kok sampeyan mawas diri introspeksi sore mongso ngrumangsane ter iso ngrasake. Nek ngono piye? Wong tua selalu angon anak, anak ngerti karo wong tua. Wis ngusai wis kaya simbah iku lho, gerget ngenteni swargane Allah wae. Diladeni karo anak sing apik insyaallah. Ladene anak nyang wong tua ku ora kudu sego beras iwak kok. Tingkam laku sing sarwa prasaja. Lagi ngoten iku. Kanggo tetu ladang anak sing nerusake petasan woing krambil untuk eleng kunes angkung-angkung itu mbak ini kita yang ngono hebat wong tua aku laku tuh jadi kupu sengapik tau seorang jajan jangan ngapain yang bawa gagal kamu senar mangan sopo mangan nung saya bawa wedangnya dari ngedang ke aduh nung saya nyenang bawa orang popo nak kaku bini hebat nah popo itu sama jadi mung tiwul ya lah kan wong tua sing ampe ora seneng Mekah. Mbok akar nang pasar kowe tak kok apa saene iki. Wong tua sing ampe kena. Kowe kok apa mbok aku tok ono ndi-ndi. Yo di cakar. Sing aleh muten. Semangat lagi tenan. Niku yo latihan ane wong sayur lewat. Pak. Kowe kok apa? Tukar di bom, wah radul. Lah dia apa leh? Kelakar. Kelakar. Disikatan. Ini ganteng jawa orang ini, perlu ya sadar. Ada pasar. Bapak, aku kapang leh. Tong sang. Mangga. Delok. Delok. Sungguh, wah, apa ini pak tong sang? Anget. Kegenian. Ndak bapak karone jajak karo ndeloke ning ngelek sik bapak. Ora jane ndak bapak wis. Ora pengen tongsan. Ayo Pak. Masa delok ngger pengen. Aku bapak kemantek aja Pak. Kene ngontong ke mobil. Delok. Wes Pak. Boleh. Ben saget oh ya. Anak pola bapak pradang. Nek bapak simbok wis kaya ngono kuwi anak. Sing kudu tebani ikilah sing wajib. Tak pundi-pundi jemnes jeneng kamar. Kowe kicing jur ngalor ora bakal lali. Rawe rantas malang kutung. Mongko saiki aneh. Wong kon dikubur, nyingune kubur jarene ora matok. Ya mongko wong tuamu dhek kok ingu karepmu ora karep. Nggih kuwi anten. Wis dikubur. Lah kowe iki yo mesti dikubur, Pak. Kowe yakin wong kowe karep kuburan jan ora matok kowe. Nek percaya kowe mesti dikubur. Ora mungkin kowe mati santai iki ngucaken istri. Nang ngono. Apa kuburan metu kok sana? Hukume kuburan kudu sing niku ora lemah sing metu niku sing kuburan. Mergo lemahe tur. Ora. Apa dimulai? Ya sekulang iki pendem nyisor mayit, itulah kuburan. Amang ta Mekah mriko. Wah, berapa yuta mawon mboten enten. Walus ini wong pasir watu tok. Duduk iki piye? Turane nyisor kok yo. Mulai kasil mlebu piye. Nek ning watu kaya ngene mulai kat iki yo iso ndelep. Lah sing ana kono ku ngene ku mung kasil ora tak sejarah. Muga-muga ridho amin Allah. Sang-sangunipun. Yang terwayang
wong sing teko. Bener. Sok kiye ngon anake. Mongko pamane kowe ra matur terus kiye lho. Wah. Du kok nggih mul. Karo malaikate kono kuwi karo malaikat kakak. Apa ora diundang? Kayak diundang nek aku mas petukon. Sing kita kali iki. Leres sedek tambah bareng. Leres bojoke angon sak anak putu. Nek ngono, sak dereng anak putu swarga, Sukim dak kala jannah Allah. Sukim mlebu swarga sik dhewe. Swarga ya Nabi salam alaika ya Rasul salam wong swarga. Ya ini gemoro miko. Supir teko sak terwaya kabeh mlebu pas tekan rumah entuk. Utamane kok. Aja meneh anak to sing niki mawon. Niki kursi nang gogo entuk kursi nomor 3. Nang swarga Gusti Putra kecamatan. Di belakang kabeh niki hadirin kabeh. Niki pun aja kuwatir, jelas ketok moto. Hajat dalu niki mulai njewane nang sampeyan. Lah terus kiai ne, ya nak kiai ne mbok sampeyan wis napa apa. Dadi niku pun mangkat nang swarga kabeh, kula ken jadi kalau kalian kerabu ya kaya yang kalau kaya juga kaya jangan mikir ya neneng kalian gak terbang aku ya kalian gak terbang aku ya surat alam nasroh ibu sukiya muka-muka penggali pun ikun kiat ikun ujuk ngilmu ikun Allah teh imana ikun Allah bodoh ikun Allah sak putra wahis doyo nunggak diatak penjara doyo sak itu ketekan hajat ikun lahir lambatin dunia lak akhirat amin Allahumma lirito ilaih ta'ala wali syafaat Rasulillah mubi karmatis sultan al-bawiyah isyaih hamdul qadri jirani wabi berkati kiro atu surawah lihada majlis wabi khos lekata di ibu sikim sekeluarga lekaf ngil galak balak ikin ya khatab khairah awalu huwa akhiru dohiru wa badinu minas syariatin wa tori kotin wa haki kotin wa ma'rifatin billahi ya karim al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab sadaqallahul adhim. Allahumma amin. Allahumma Allahumma
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.